Ketoprak Sabta Mandala dengan lakon Roro Junggrang. Winayasat Mandala Kodam tujuh dipana Sumodewi wiwit wau kok kendel kemawon wonten menapa ta Ndara wonten menapa iki piye to yo nek mestine kuwi ngerti kahanan sakjroning kraton kene ning saben-saben kowe malah takon kaya ngono kuwi to yo. Bab menapa to, Ndara? Rantes sing atiku ki tansah mikir panjenengane Kang Mas Prabu Kupala anggone bakal kagungan garwa kuwi lho yo. Oh, bab menika to. Abang panjenengan menika malah klentu kok. Kowe kok malah nglerokke aku. Teng raka badhe kagungan garwa, menika panjenengan kedahipun rak gembira to, Ndara Junggrang. Lah. Piye nalare piye coba? Badhe kagungan Mbak Yu, mongko menawi kula sok mireng ingkang raka ngendika calon garwanipun menika Endahing Warni. Kok panjenengan malah sungkawa menika dos pundi to, Ndara? Oh, sambunge kuwi to. Monggo ngene lho Yoyo, wong kowe iki durung ngerti sing sak tenane to. Iya, dos pundi to? Sing ndadekake susah ngatiku kuwi rak mergo sing digayuh dening Kang Mas Prabu Kupala kuwi wanita ning wis ana garwane. Lho, nek wis kagungan garwa mestine garwane ya ora bakal nilakake to yo. Dados sampun kagungan garwa. Sing asmane Dewi Candrawati kuwi wis winengkuing priya yo. Lho, lah kok teng raka kok lajeng ngersakaken kados pundi, Ndara? Lah yo kuwi to. Apa yo jagat ki ora ana wanita kang indah.
prajuriting Wanasegara padha teka ning kene iki piye yo? Nggih, malah menika Gusti Patih ugi rawuh. Coba. Ngaturaken ketiwasan. Ngaturaken ketiwasan Gusti. Ketiwasan piye Buntala? Iki jenenge ana apa? Nyaosi priksa. Nyaosi priksa apa Buntala? Agi matur. Nyaosi priksa menawi Raka dalem gugur ing ranangkono Gusti. Kang Mas Prabu Kupala Seda. Situ wonten palagan. Terus mungswi sapa? Sapa Buntala? Namanipun Pandung. Noninggih putranipun Prabu Tamarmaya ing Pengging. Bandung? Iyi. Yen ngono apa sekti tenan Bandung kuwi Buntala? Pancen sekti saestu. Ngantos Raka dalem dumugi ning Lena. Malah menika wau Bandung badhe lumebet kraton nedya ngukup boyongan. Ya wis, mundur Buntala. Mundur sak ladyan. Ayo, Cok. Sing jenenge Bandung kuwi. Panjenengan wantun, Ndara. Ya wis mbah mengko kahanane aku dhewe durung bisa ngandhakake yo. Ning wis dadi kewajibanku. Nek kahanan kaya ngene iki sing tanggung jawab aku yo. Inggih, Ndara. Iki kok malah ana wong-wong sing wani mlebu ning Taman Wanasegara kene to yo. Mongko sajakipun kados sanes kawula ing Wanasegara, Ndara. Apa yo? Kok wong telu to yo? Rasio. Cokro, maju kene. Oh, jenenge Catra. Iki kok Sapa? ono bocah wadon. Catra. Mbok yo kowe iki ora sembrono. Sami mboten semerepipun pas dateng niku dumuke wanita menika ya ora terang ya, Pra. Iya, Pak. Ning kowe iki aja katon wedi kaya ngono kuwi, Ngeten. Anjing. Wedhos menika Wis, ajrih ngono. Ajrih menika leres to tiyang saweg sanes amba-ambanira. amba-ambanira piye? Miliku omong karep milih sing apik-apik. Yang Dawuh. sing siji sing gedhe iki apa piye to kuwi ya Yung ya? Oh, menika Kok ingkang kaya- ngageng menika nganu kok. Eder. Ora ngrasani kuwi kok. Oh, mireng. Mireng, Ndara. Piye? Mireng. Coba tak takonane ya Yung. Nggih. Sajake sing aran Bandung ki kowe ya? Bener. Aku Bandung. Oh. Kowe sapa? Aku Jonggrang, rai dalem Prabu Kupala ing Wanasegara. Jonggrang. Kandel rumiyin ya. Us. Tas mangan pete. Wong guyu kok kono guyu kok kene guyu ra entuk. Apa sebabe? Kuwi mbak-mbak wanita kok ora kelunturan ayune ya, Pra. Oh, kebak kuwi kebak eleke wae. Oh, ingkang Nek kita ayu kuwi sebab kuwi ala ya. wong isih bocah. Sing endi sing bocah kuwi iki kok Ingkang celakipun ingkang ageng nika. Wong kaya ngono kok bocah. Lho lah, Dirasani. Nah, kaya tenan. Jonggrang. apa? Kebeneran. Lho kok kebeneran? Kebeneran yen ngono. Saiki kowe dadi boyonganku. Mergo kangmasmu Kupala wis temkaning pati. Aku arep kok dadekake boyongan. Sak kepenakmu dhewe oleh kandha. Arep apa meneh yen kowe ora tak dadekake boyongan, Grang? Aku ora sudi to, Mah, aku nek tak dadekake boyongan. Oh, Mah, kowe aja ngeget-geti. kula ya ming melu nyengkake. Sing lemu ke ya boyong wae. Wis aja semlang kan. Kuwi nang gone dhewe dadi pringram-ringram. Pengiram-iram.
Junggrang. Apa? Kowe ora gelem ndak dadake boyongan? Ora, kowe iki krungu ora to diwangsuli ora kok. Malah guyu cekakaan. Kowe kuwi wanita Lunggrang. Yen kowe ora gelem dadi boyongan, apa kudu tak rudo peksa, Grang? Lho. Piye to kowe iki oleh mumuni, ha? Piye kowe iki oleh mumuni? Kowe apa kudu tak rudo peksa yen ora gelem tak dadekke boyongan? Oh, yen aku wani karo kowe? Kowe wani mungsuh aku? Kok senggo aku ora wani ngono? Apa dipe aku wanita ngono apa, Ndung? Yen kowe wani perang tenan mungsuh aku, terus kowe mati, priye? Priye, Mbok aja kebangetan olehmu ngumbar swara to, Ndung. Lumrah to wong perang iku mati. Apa kowe ora ngiman marang uripmu, Grang? Aku mati rila. Nanging sumurupa. Patiku iki ora kanggo mbela watak lan tindak candala. Patiku kanggo ndepani negara lan wangsaku sing kok rusak, Ndung. Wis, kowe ora ngiman tenan marang uripmu? Ora. Sing ngiman aku, Grang. Yen kowe ora ngiman, Kowe wis, Gus. Aja cengengesan, Ndung. Gus. Umum kaya kono kuwi. Umum piye? Anggere guyang-guyu ndek milik. Mungsuh kok njen. Ket mau guyu terus iki mung durung tau weruh. Ayo ora usah cengengesan. Luas kok kene. Wong kuwi wanita sing sulistya ing warna ngono kok Grang iman-iman. Piye to kowe iki? Kowe iki jenenge iki ngopo? Nglindur apa piye kowe iki, ha? Kok sak karepmu dhewe oleh muni. Ayo lunga. Rasudi aku. Wis to Cahayu. Gus, Apa? samang imut. Kula usul Piye? sampean. Ampun samang jut kaya koten niku, ndak klera-kleru laku. Sama rak meng ditlentah boyong isining wanita iki. Nanging Kaya wanita nanging. ayu. Ayu ya ben wedok kaya diungkuli nanging. Apa omongan kok nanging? Kowe iki pamomongku. Kowe aja ngeridu karo karepku, Tak samplak kowe engko. Ayo nek paduran nang kene, luas kok papan kene. Nang gone wong nekat. Junggrang, Apa? becike yen kowe ora gelem dadi boyongan, ya dadi bojoku wae, Junggrang. Wong iki kok malah blanyongan ra karu-karuan. Wong aku dadi boyongan wae mok kok dadi bojo. Ora butuh nganti kaya jagat ki sak godhong kelar priya ming kowe ngono apa? Aku tresno karo kowe, Grang. Nek perlu wedok njen ngono wae aku barang mau iya ya. Sing dodol warung konomu meblok-meblok ya, Kro. Iya. Wis, Grang, kowe tega tenan marang patimu. Kowe mati tenan, lho, Grang. Mungsuh karo aku, Kadangmu tuwa wae. Perang mungsuh aku dadi swalang-walang. Apa meneh kuwi, Grang? Piye? Iya, Tontung. Nalare pancen bener kowe. Kadangku tuwa wae kalah mungsuh kowe. Apa meneh aku? Mula pikiran meneh sing dawa to, Grang. Pikiran sing dawa tenan. Sajake kowe pancen tresno tenan marang aku ya, Ndung. Ora mung sajake, Grang. Iki tenan aku tresno marang. Yen kowe pancen tresno tenan marang aku, ya priye meneh. Wis sak mestine aku nglanggati kowe, Ndung. Nah. Rak yo ngono. Kowe yo tresno tenan karo aku, Grang. Sejatine nalika aku roh kowe lemebu keputran iki, atiku rak wis luluh, Ndung. Wicaramu sing tanpa kekembangan dadi wahyaning atimu sing baris tanpa aling-aling. Aku seneng marang priya sing blak-blakan kaya kuwi, Ndung. Iya. Piye, Mbak? Iki dheweke tresno karo aku. Suasana memang sium. Senyum. Oh. Yen pancen patrap iku mung kok kanggo nyoba lan nodian teping atimu, aku saya mantep. Pancen ngono, Ndung.
Jalaran menawa kowe ora tresno, ndak tanggapi ngono iku, kowe mesti banjur trimo mundur. Iki tenan, Grang. Aku mau rak wis kandha to, Ndung. Aku kepranan marang watakmu sing blak-blakan tanpa awer-awer. Merga mong sing sinamudana ora kaya atine. Iku dadi titikane wong ora baris. Mongko wong ora baris iku mbebayani tumraping urip. Kaya bapak kayak ketemu sing Nanging piye? Nanging piye, Grang? Reh ning aku wis nglanggati karepmu. Aku ya meksa darbe punaki, Ndung. Punaki apa? Apa? Tulungono aku ya, Ndung. Cupukno gadeng kencanaku sing kecemplung ana ing sumur kae lho. Ning kok sik baturmu genang-genang. Piye to kowe iki aja genang-genang ning kono ta wong tuwa kok kaya ngono iki dirasani. Salah meneh. Kula niku wis ngampet nek nganti ketekan seneni kampung ya malah. Loh. Piye tembungmu piye? Rembugan kaya ngeten iki nek kesoron seneni kampung. Kuwi malah rupane medeni kuwi wegah. Kowe aja medeni iso tak Medeni lah rupa kok ngene kok ngrempet kepiye ya. Medeni cakra glothing bleku. Emot dawuhipun Kang Rama, dawuhipun. Elinglah kepadamu. Ora, kowe aja ngelingke perkara iki. Wis dan kerembang. Anu, Grang. Ya jupukno gadeng kencana aku kae ya, Ndung. Kecemplung ning sumur kowe lho. Gadeng kencana. Sebab gadeng kencana kuwi ndak tresnani banget ki, Ndung. Ning ora ngluwi tresnani marang aku, to, Grang. Ya ora kok kowe iki aja klaru tampa kowe to, Ndung. Aku tresno marang gadeng kencana kuwi, nanging aku luwih tresno marang kowe, Ndung. Junggrang. Wis kok malah cengengesan meneh iki. Kowe iki kepiye to ya? Kowe iki ngomong aja karo ngabapi to, Pro. Silam. Nika ngomongke. Nek ngendika lambene iki ngenyutke. Anjen malah muni kidul-kidule dhewe ki lambene pecah ya. Lha ya karang suwe kok. Wih, sapa ora sing duneke lambene pecah sapa? Ayo nek pancen kowe wani karo aku, mrene. Boten kok, Bu. Junggrang. Terus ana ngendi dununging sumur kuwi, Grang? Ning kowe gelem to? Gelem. Ayo tak duduhke. Ayo. Yo. Ayo, Mbak. Kowe melu karo aku, Mbak. Sumur. Yo. Raup. Yo jaga to lho, Mbak. Endi, Grang? Kowe iki piye to? Wong wis tekan kene wong genah ketok ngono kok sumure kok isih takon. Rewange kok ora melu ya. Melu wae. Mengetke kae iki wareg. Wong genah aku nang kene terus kok ora melu. Menika sumberipun Ndara Bandung. Wah. Lah kok sumure jero banget kaya ngono, Grang? Kowe iki piye? Wah, dan wong kowe iki rak titah sing kinacek to, Ndung. Jare ya sekti mandraguna. Lah kok mung karo sumur jero wae kok wedi, kowe iki piye, Ndung? Dadi gatheng kencanamu nang sakjroning sumur iki, Grang. Mula wis tonto. Kowe iki tumulya jegur sumur iki. Yur jupuk ya gatheng kencana aku kuwi ya. Wis, Piye iki? samang nyagu apa neh to kuwi? Iki njukuke gatheng kencanane Junggrang sing ana ning sumur iki. Piye lelapan kok. Niku mang pikir sing tenan to. Nek anu ya ditimba apa piye lho? Kok ditimbang nganti kaya ketok wong ora Jerone ketok jare. semono ikra. Ora ning jerone aku ki mikir le boyongan iki lho kok malah dadi tekan sumur iki lho. Wis kebatut kaya ngene boyongan ya. Ngono, Mbah. Nggih. Kowe tresno marang aku apa ora? Kepiye to sampean kok dadak takon awet cilik tutke kok agek le takon saiki. Nah, nek tresno marang aku ora perlu kan rembug. Aku arep nyagui penjaluke Junggrang. Nangke disagui kula ngetut. Nyemplung sumur iki. Kowe ya melu nyemplung lho, Mbak. Oh, baik. Wis Junggrang tak jukuke, Ndra. Ya ngati-ati ya, Ndung. Wah, sampun boten ketingal
ketingal, Ndara. Wis ora ketok. Inggih. Kabeh ya do nyemplung to, kan? Inggih sampun mboten ketingal sedaya lebet sanget ngaten kok. Kersanipun kados pundi, Ndara? Wis nek kowe ora usah ngerti. Mengko sawangen wae ya, Yung. Mengko kowe bakal ngerti kepiye kedadiane. Sendika, Ndara. Oh, Bandung. Kene kowe isih kaya bocah cilik sing durung ilang pupuk lempuyange. Ndak pemanis nganggo tembung lan solah bawa wae gelem jegur sumur. Oh, andek puno kok wis wani tresnani wanita. Buntala. Kula. Maju kene kowe Buntala. Nuli. Bandung kena ndak apusi. Wis kelakon dheweke saiki jegur sumur. Buntala, Lajeng kersa dalem kados pundi Gusti? aja kesuwen Buntala. Sumur iki tableken nganggo watu-watu. Krekna wadyabala Wanasegara ki. Senika, ayo to. Ibu, aku wis ngelih, Bu. Mangan, Bu. Kowe iki priye to, Nger, Boko? Iki mau rak wis mentas mangan to. Wong lagi wae mangan kok terus njaluk mangan meneh. Atekno wis ngelih kok. Wis ngelih meneh to? Wah, wis kowe iki kebangetan, Boko. Gak wis to, Bu? Ibu ki selak ngelih je. Ya, engko sik to. Tak jupukke dhisik. Cepet lho, Bu. Arak ya nganggo mlaku barang to, Nger. Gak wis to, kentang dijupukke, Bu. Iya. Ngelih kok. Aduh. Boko. Bocah kok kaya ngono lho. Angger jeneng wis njaluk kok ora kena disemayani. Nganti lehku ngiris-iris lawuh, drijiku kepenges. Bu. Gak wis disegane, Bu. Iya, ya, Ger. Iki wis rampung ki lho. Ya gak wis kok. Aku ndang tak metu. Sabar to, sabar. Ya, ki lho. Ngelih je. Mbok nek njaluk ki aja sak dek sak nyet, Nger. Nek kowe nyentak-nyentak terus, ibu ki terus dadi bingung jare. Wah, Bu. Kok enak banget lawuhe, Bu. Monggo iki katutan apa, Bu, iki, Bu? Nger. Iki rak katutan daging jempol ibu. Wong iki mau jempol ibu nganti kepenges. Mergo kesusu kok uring-uring iki mau, Nger.
Wah. Ning enak, Bu. Enak banget daging jempol ibu ki. Aja kaya ngono kuwi, Boko. Tenan kok, Bu. Daging ibu enak. Wis. Aku njaluk daging ibu meneh. Sithik wae, Bu. Aku kurang, Ce. Mana ya, Bu? Wis. Kok iki priye ta, Boko? Kene to, Bu? Aku njaluk daging ibu meneh. Enak banget, Ce. Kene, Bu. Aja kaya ngono to, Ngger. Wong daginge ibu kok dijaluk. Iki genahe priye? Gak wis to, Bu. Aku njaluk daging ibu meneh. Kowe iki waras ora to, Kenapa bisa njaluk imbu daging ngono kok darane ora waras? Bisa ngrasake daging ibu enak ngono kok darane ora waras to, Bu? Bu. Kene to. Aku njaluk setuwil wae. Wis. Aja ngilani karo kowe. Boko, kowe iki anakku. Nek ora oleh, malah kowe tak pangan lho, Bu. Rama! Rama, tolong Rama! Tolong! Tolong Rama! Lah, piye iki? Kene, Bu, ayo. Wis lere sik. Jenenge iki nang apa, ha? Nang apa? Anak karo ibune kok gejegan, ha? Daging ibu ki enak ya. Hus. Iki priye to? Daru hati. Piye? Menika wau rak ngaten to, Rama. Iya, heeh, piye? Nalika kula mendhetaken lan ngracik pepancenipun tedanipun Boko menika, anggen kula ngiris lawuhipun ngantos kepenges. Sebab ajrih lan kesesa dipun oyak-oyak Boko supados cepet, Rama. Lah, terus piye? Daginging jempol kula ingkang kepenges menika kantun wonten ing piring tedanipun Boko. Ugi lajeng katut katedha. Cirisipun Boko malah langkung eca. Mila Boko lajeng nyuwun imbet daging kula malih menika, Rama. Lah kok ngono iki? Malah yen kula mboten purun nyukani, kula badhe dipun mangsa, Rama. Ya, Boko. Piye ya? Kowe iki priye, ha? Kok ngono iki priye? Daging ibu luwih enak, Jeyang. Enak banget. Mula aku kudu diwene meneh. Diwene meneh ya, Yang. Ora kena, Boko. Ibumu Darwati ki rak wong tuamu dhewe, Wong kok mangan niwake wong. Ora kena, Ning enak kok, Yang. Enak kae ora kena. Jalaran ora lumrah. Lan ora sak mestine. Apa meneh? Iki ibumu dhewe. Ya. Iwak wong ki enak. Aku njaluk meneh. Anggura diwenehi malah tak pangan kabeh. Ben. Gawe to, Bu. Gawe, Bu. Kene. Kamu diwenehi daging ibu meneh. Ayo ngosek to, engko. Kena ditata ora? Kepengen mangan iwak wong tenan. Njaluk meneh ya. Kados pundi, Rama? Ya, wis Ben. Ngene Boko. Mengko tak paringi iwak. Nganti tutuk sing akeh. Tenan lho, Yang. Dandan kula. Nimbali kula, Rama. Nah, kene. Ngene. Dandan kula. Rungokno iki, leh ku kandha karo Boko. Kene, Boko. Piye ya? Nek kowe seneng mangan iwak wong, supaya ora kagol, tak wenehi weruh. Saiki negara Pengging lan Wonosegoro kuwi rak lagi padha ngadani perang. Mula ana ing kono akeh batang wong. Terus aku kudu piye ya? Nah, ngene, saiki kowe menyang papan peperangan kuwi. Ya, Yang ning kono mesti
kadang wong ya. Ora ngono, mula kuwi. Nang kono mangan sing tutup. Ning aku durung weruh nggone kok ya. Wis gampang. Danang kula. Kersanipun Rama kados pundi? Ngene, aja kesuwen ya, Nger. Boko iki jaen nang papan peperang. Terus kok jak merono kok tuduhke ning papan. Wis. Manut to dawuh. Ning nek aku saya mengko priye ya? Mengko yen saya karepen digendong dandang kula. Wis. Kersanipun Rama Dewa Kusuma menika kados pundi to sejatosipun? Wis to. Kowe ora susah. Mikirake akeh. Manut aku. Wis, dandang kula. Wis, kono enggal budal. Sampun to. Wis, Nyuwun saya, pasrah ya Bu. Ya, Nger. Ngene, Darwati. Inggih, kados pundi Rama? Pikirmu kudu kok tata. Pikirmu kudu kok tata. Supaya atimu aja nganti goreh mergo anakmu Boko iki. Kersanipun Rama kados pundi saktemenipun Rama? Anakmu Boko. Yen ora tumuli tak tundung saka parang tritis, bakal mbebayani. Jalaran saya gedhe. Mongko wis ngrasake enake wak wong. Kula sakleresipun inggih bingung lan sedih sanget Rama. Margi kejawi anak kula kok purun nedha ulam tiyang. Ugi anggenipun gadah siung menika. Senajan rupinipun bagus Rama. Nah, mula kuwi. Yen ora tumuli tak tundung, ora wurung. Ora ming mangan kowe, ning yo aku lan tangga teparo. Coba. Rama, kula mboten saged ngumpetaken sedhing manah kula. Iya, aku ngerti. Iya. Aning jur priye? Inggih nama anak Rama, mila kesaipun Boko menika tetela ugi ndadosaken sumedhoting manah kula Rama. Aku ngerti. Aku ngerti, Darwati. Nang ngene. Coba kowe lah aku ya melu ngrasakake aboting atimu. Ning sumurupa Darwati. Inggih, kados pundi Rama? Kepenake nguriping manungsa iku lamun sinangga dening kuwanen mawas diri. Mula kowe kudu aja pegat mulat sarira marang sakabehing lalakon. Liripun kados pundi Rama? Anakmu Boko iki sing ora lumrah. Kuwi yekti wujuding lelakonmu sing ora lumrah. Bapakmu Dipa Kusuma ya kadang kuno. Ora sak mestine laku cumbana marang kowe. Sebab kowe iku anake dhewe. Aku ngerti Dimas Dipa Kusuma itu minta mengkono awit ora ngerti. Nanging ora ngerti iku mung kuwing menungsa, ora teges uwal saka luput. Hukum tetep tumiba. Mula ora mung wujude anakmu Boko sing duwe siung wae sing dadi bukti hukuming Bathara, ning nggone doyan iwak wong iku uga dadi ceknaning laku dosa. Prayoginipun kula kedah kados pundi Rama sakmenika. Ngono, saiki kowe ora susah. Bingung. Kowe susah kena wae. Atimu sedih ora jeneng kleru. Jalaran kowe titah lumrah. Nanging atimu uga kudu manteng. Patrapmu kudu sumarah marang dewa kang akarya loka. Luputmu kudu kok akoni temenan. Atimu kudu saguh nebus sakaing dosamu. Lakune kudu wani nyingkur enak kepenak. Atimu kudu meleng marang siji iku nyuwun marang Bathara rumentahing sih wilasane. Ngono. Badhe kula estakaken Rama. Yen ngono saiki tumuli tindakno sing ati-ati. Sandika Rama.
Kula menika rak ngantos bingung ndara ngraosaken menika. Kok malah kowe bingung ki piye to? Wis cetha ngono kok lakune. Menika rak mesakaken sanget to ndara pun tablek wonten sumur ingkang agengipun sak manten mongko lebet sanget ndara. Lho kowe ki piye to, Yung? Kok malah kowe mesake karo Bandung ki nalare piye? Kowe rak ngerti. Bandung kae mungsuh sing wis mateni kadang kudu Kang Mas Prabu Gupala. Mestine ya kudu tak pateni kok malah kowe mesake ki piye to, ha? Kula wastani panjenengan menika inggih tresna saestu kalian Bandung menika kok. Kowe iki kok nek tak sawang ngono ya kaya ki ya wis jejere wong tuwa kok nalare kok ora tekan ki piye to iya. Nggih, mila kula terken mriki, Ndara. Kok kula terken mriki piye to? Mboten dumugi dos pundi to kula menika esunipun penyana tresna mboten kalian Ndara Bandung menika. Nek nganti aku ki tresna karo sing jenenge Bandung ki njur aku ki menungso sing kepiye to ya. Kadangku tuwa, sule wong atuaku wae dipateni kok aku kon tresnani wong kaya ngono ki njur piye aku kuwi. Oh, yen ngaten nggih. Rumaos tumut bingah manah kula wawunipun kuatos. Yen ngaten kula bingah sanget. Yo, nek ngono wis ngerti tenan. Ayo, terus mlebu ae, Mbak. Tak golekane. Nggih, dipun pecahi lho. Aja kok mempeng kaya arbuja. Rembugan aja nganake pati-patian urun moh kowe. Wis ora nganggo rembugan. Terus Wis cetha dheweke maiko karo aku lan kuwi. pun awake terus nesu. Nah, gawe pati iki Aja meneh nyemplung sumur. arep apa? Nyemplung bluwen wae gles metu. Iya. Menika kados bantu. Kowe ora pangerti ya? Mboten, ingkang mboten kula panglingi ingkang ageng menika. Rang. Congrang. Loh, Ha. Kang Mas Bandung. Dah, Jan. Kula Kang Mas. Jan kula menika nganti deg-degan. Ojo klecem-klecem, Grang. Iki aku nesu tenan karo kuwi. Lho, panjenengan menika dos pundi to kok malah duka? Duka menika wonten menapa to Kang Mas? Kowe maiko aku, Grang. Maika. Aku lan Basya apa meneh Pardi kok lebokake sumur. Banjur kok tablek supaya aku mati, Basya mati, Cokro Pardi mati. Oh, ngaten. Yo ora, Kok dipun perkalisipun. pun terus kula ngandel sampean. Mangke nek samang ora iso nesu, kula sing nesu. Bener. Tunggalane kae, wong sik blubur. Ora iso ngandani wong nakal. Sapa sing dianggep nakal sapa? Hah? Kowe ora clemongan lho nang kene. Mboten ngoten janten. Rembugan. Kowe iki nyawang aku ki piye to kok njur den nganten? Mangke saentuke musuh kok. Ora apa-apa kon nyubles nang Kowe iki ora sah petentengan kaya ngono ki ora wangun, Kene kira nyemplung sungguh-sungguh sejati. Tenanan jare ning arep nuruti dek nene. Ha iya. Kok jebul malah krutuki krikil. Lho sing arep nuruti iki aku dudu kowe, Mbak. Oh iya, Nding. Awake iki manik kok bil. Karo meneh kok nesu kok merem ki piye ta? Merem, Mak. Iya. Piye dunekmu? Wis semene iki. Bejo aku ki jek nganggo mata. Ora ngono. Maune lahir tanpa mata ya aku ki. Jongrang, Kula Kang Mas. kowe setan kang pengawak menungso. Ben. Sak mburine ayumu jebul tinemu ati culiku. Saiki ndak jaluk pati uripmu, Grang, saiki. Ngono wae ya, Mbak. Awan kan, kowe akon apa mau? Plek. Kula mila tiyang awon Kang Mas Bandung. Kula ugi dereng nate matur tiyang ingkang sae. Mila menawi dipun anggep klentu tumindak kula nggih sumangga Kang Mas. Kula badhe dipun pundhut pejah gesang kula suwawi kula sumanggaaken wonten ngarsa panjenengan. Gesek karo jabane. Bener. Tujune Bandung. Saupama dudu Bandung, tablek wong sak jroning sumur mesti mati. Tujune Mesti mati ya, Mbak. Pecah mesti. Tujune Bandung, aja Bandung. Cakra ya. Lho, wong telu. Ya, Jongrang. Ngono wae. Grang, Kula saiki kowe ora iso polah meneh. Ora iso. Kowe wis ora iso polah meneh, Grang. ya wis pancen dadi bejaku.
Saka gedhening tresnaku kepingin duwe bojo sing sekti mandraguna wae. Malah kleru. Rekane ngono. Rekane ngono piye, Ngrang? Kena wis cetha, kowe ngapusi aku ngono kok isih arep mukir werna-werna, Kenging Kang Mas Bandung kagungan pemangkih mekaten. Nanging sedya kula menika leresipun boten sinurung manah awon kok Kang Mas. Nalari piye? Upami badhe simah kula menika titip panjenengan, boten badhe kula neter kasektenipun. Awon-awon kula menika rayi dalem ratu ing Wanasegara. Mila kajeng kula mekaten, menawi gadah simah ingkang sekti, menawi boten sekti, luwung kula boten gadah simah. Dados prawan kasep injih kajengipun. Yen ngono, aku kok jegurake sumur banjur kok tablek kuwi mung kanggo nyoba ngono apa piye, Grang? Lagu lama. Malik gerumbiang. Yen nyoba kok mbah sajake. Nek tulisan Kandelalus kuwi. Wong tas mempeng kok kendo. Ning nyatane ngono, Ci. JJ apa, C? Ning menika inggih saestu kok Kang Mas. Menawi Kang Mas Bandung kersa menggalih panjang. Coba sawangen. Lemesah-mesem ki terus gename nyoba rasane tenan. Sampun klentu tampi ndara. Menika namung ngapusi. Rara congklang menika namung Sapa sing wani ngunake Rara congklang? Piye? Rara cupet kok congklang. Jonggrang. Wah iya. Ora kowe wong ala-ala kuwi. Nek pancen kowe iki arep wani marang aku, ayo maju kene. Ngono. Kowe ngarep apa Ayo, Kro. Aku kok. Ayo sing nampa sing tuwa. Kro maju lajene le nganggo krepus. Ya semeneng wae kok anggere maju ya. Plek aku. Ngono lho ya Pak tak kandhani. Kowe iki rak pamomonge Kang Mas Bandung. Wes, Nah, aku kaya ngene iki tenanan. Nah, kowe iki wong tuwa wis tau dadi cah nom. Rak yo iso ngandani sing apik-apik. Ora kok nggugu karepe dhewe. Malah kene tenguk-tenguk karo aku. Mau entuk kesempatan baik kok kowe kok. Iki yo dolop. Lho tunggale iki apa meneh. Wis saiki lotren. Lotren ya. Wis saiki lotren wae. Wangune do bedukun kok. Wah, aku wegah nek wong kon ngopeni Anggere kaya. cak omong-omong jet lemes ta. Gogloh ya atiku. Kok goglok piye? Goglok piye? Wis saiki sut wae. Ya, Sing menang ngepek. wah ora aku trimo ora nek ngepek. Iki nek ngepek iki pakane gampang lho, Bro. Ya piye apa pakane kowe? Kroto. Ora, nek niku ngepek apik ya apik. Wis jak ngomong, Kro. Ayo. Wis percaya aku? Wis. Nah, wis loro ngentekno sego cak ceting ora wong kaya Ning ngono. sing iso ya, Kro. Oh, wis percaya aku. Sapa jenengmu? Baris bae kowe. Nek kowe takon karo aku. Babu. Aku abdine Kesuma Dewi Jonggrang. Sapa kekasihmu? Aku Yayu. Waduh, Mbak. Aku jeleh aku. Wis aja sida tak rembuki. Ya yuk kuwi sinden. Wah, ren kuwi bojon sinden dilokok kowe. Bisa apa kowe nglinting stagen? Ora iso aku ora iso. Sing gede kok. Ketiwasan aku ora. Wis senajan jayu aku moh nek kowe suwita menyang ngersani Jonggrang. Ngalih saka kene ha. Saka Wanasegara. Wong aku ki nderek Jonggrang kok kowe malah emoh-emoh. Melu aku. Ngono wae. Malu kowe. Heeh, iki lho sing ngarep ngenehi pangan sedulurku iki sing Wis lem. nak kowe gelem melu cakra iki. Weh. Iki tukang syukur. Oh, njaluk dibras apa? Mengko jembros. Wis perkara mangan ora kapiran ta. Ora tenane iki kepiye to? Aja nggo rebutan to. Sing arep ngepek aku sing ngendi to? Kowe wae aku wis trimo ora, aku wis ora kuat. Wah, aku sing ngebot-boti nek duwe bojo semono ki le gawe kamben aku sing ra kuat. Lho, ayo nganggo dipon kok. Ayo ora ana ta bebojoan kok sesasi amben tek telu. Ayo aja nganggo. Wong ya salin akeh kok Ya. ngono. Kowe iki janjane jenenge sapa? Kula Kang Mas. Aduh, mati. Bol wis sompong. Kowe melu Jonggrang ki wis pirang taun? Wiwit timur Kang Mas. Nora nyana ing piat yebo Menapa Kang Mas menika saestu anggenipun menggalih tak kok len remumuh.
sampun ngidak suku kula nggih Kang Mas. Sawanamundang ayo Mbel lho. Nek aku saya ayu mbel. Kang Mas, aja ngoyak wae ta Mas. Nah, iki. Aja kaya besok ndek sapa saiki ndek sapa Kang Mas. Ora. Iya. Ora boleh. Ning tenan wis tok pikir kuwi Kang Mas. Nek ngono aku ya prasetyo ning ngono. Iya. Dan kok antep iki. Ya ben marep rene wong delok kok ora entuk Wah, niatane aja kok elek iki kok buku ya drigis wae. Yo, saiki karo ning pepukuran ya. Ning tenan ya. Kowe aja lali karo aku ya. ngajo yayi karwa Junggrang. Kula Kang Mas. Wis kae wis do lunga Kang. Karepmu ki ngono tenan. Menawi kula mboten tresna saestu dhateng Kang Mas Bandung, menapa inggih kula dadak pura nyobi kasekten panjenengan Kang Mas? Mbok cobi to dipun kalih. Nanging yen aku mati tenan. Terus piye ngrangku? Kula trimah dados prawan sepuh Kang Mas. Piye? Dados prawan sepuh. Trima ora duwe bojo ya ngrang. Menawi perlu nggih trimah pejah to Kang Mas. Tenan kuwi ngrang. Kula menika puruna gadah simah ingkang boten gadah kasekten kados panjenengan. Oh, sampun wingi-wingi Kang Mas kula gadah simah. Oh, yen ngono kuwi tresna tenan marang aku ngrang, Junggrang wong ayu. Menawi Kang Mas Bandung boten pitados, kula aturi ndangumban kula menika. Kados menapa sisih manah kula nalika panjenengan dereng rawuh. Iya. Kula kuwatos sanget yen panjenengan sedo wonten salebeting sumur, Kang Mas. Genah lan cetha ngono. Basya lan Cakra uga wis padha tresna karo abdimu, Kang. Tresna tenan. Inji, Kang Mas Bandung. Piye-piye, Ngrang? Wau sampun kula lairaken dhateng Mban. Menawi anggen kula tresna sanget dhateng panjenengan menika, mboten ngemungno Kang Mas menika kagungan bebuden luhur, saha penggalih blak-blakan kemawon. Nanging ugi manah kula kepilut dening pasuryan panjenengan ingkang ageng perpawanipun, Kang Mas. Ora kleru kowe Ngrang, ora kleru. Tinggal panjenengan ingkang blalak. Mongko ing pojoking nitra ketingal wonten cahya bening. Menapa malih garising pasmon panjenengan ingkang ketingal glaler-glaleripun sedaya menika nedahaken wibawa panjenengan. Kandamu bener Ngrang. Sebab aku iki putraning ratu kang ambek Purwomarto. Kang Mas. Apa? Monggo prayoginipun sakmenika panjenengan ngasur rumiyin inggih Kang Mas. Menika wau sampun kula cawisi dahar. Sakmenika darumiyin inggih amrih kekiyataning sarira pulih kados wingi uni. Wis kok cawis ki? Sampun Kang Mas. Jalaran kula sampun mitang. Mangke menawi Kang Mas Bandung saged luar saking sumur, mesti sayah lan luwe. Mila kula kalian emban sampun cecawis. Iya.
Cobi, kula aturi menggalih. Menapa kados mekaten menika mboten tresna saestu, Kang Mas? Percaya tenan aku saiki karo sliramu Jonggrang. Iya, ayo. Jonggrang. Loh, kok ninggal aku? Jonggrang, kok ninggal aku? Saning tias ingsun kaya rasa mangke apa iki sapu dendaning dewa dewataning jagat raya ngosok berang hawa
mame. Iki ono wanita awake wewek daginge memel. Gaji mesti akeh. Kowe sapa? Kowe wong wadon saka ngendi? Lan arep ning ngendi? Mengko sik to. Sik. Kowe sapa ta? Rupamu bagus. Ning kok duwe siung. Aku Boko. Kowe sapa? Oh, Boko. Heeh. Jonggrang jenengku. Jonggrang. Kowe kudu mandek. Kowe mandek ngiran. Kowe kudu manut ndak pangan kowe. Hus. Kowe iki doyan iwak uwong to? Kok gilani to kowe iki, Boko? Dagingmu mesti enak. Saiki ndak pateni dhisik. Terus dagingnya ndak ngengeh kanggo sesuk. Dadi kowe ning sak tengah ngalas ki gaweanmu ya mung ngadang wong liwat to, Boko. Terus arep kok pangan ngono apa? Bener kowe, Ngrang. Bener kowe. Ning bareng ndak tamat ki. Bareng tak jingleng jebul rupamu ayu, Ngrang. Oh, yen aku ayu banjur piye karepmu? Imane manek tak pangan. Imane manek kowe mati. Piye ta kowe iki? Apike nek ngono kowe tak pek bojo wae ya, Ngrang. Kowe iki piye ta? Dipek bojo? Kowe iki ya wis ngerti tegese lan gunane bojo ta, Boko? Wis kok. Wis. Ora, bojo kuwi apa yen kowe ngerti? Bojo kuwi wong wedok. Wong wedok piye ora? Wong wedok sing gaweane ngepenakke wong lanang. Mula kowe tak pek bojo wae ya, Ngrang, tinimbang tak pangan, Yen aku ora gelem. Nek kowe ora gelem tak pek bojo, ya mesti tak pangan. Ning nek kowe gelem tak pek bojo, Ngrang, mesti enak lan kepenak. Ning nek ora gelem ya mesti mati. Mongko wong mati kuwi ora iso ngrasakake enak lan kepenak to, Ngrang, Mbok ngono, Boko. Saiki kowe genti ndak primo. Becike kowe ora mangan aku lan kowe ora ngepek bojo aku, Boko. Sebabe apa, Ngrang, Sebabe piye? Jalaran piye ya? Jalaran aku ora tresno marang kowe lan apa dosaku yen aku kok pangan ora? Priye, Ngrang, Ih, malah Ngrang. Piye to kowe iki? Boko iki? Hah? Tan kuat saning ati. Ya ta iki Boko. Kok malah ngono ki piye ta? Iki ora koyo ngene iki ta, Mas Dene lho kowe iki malah. Ora sangat kamu. Masa iki yo piye ta kowe?
Kowe ora kena tak iman tenan Grang kowe iki. Kuwi jenenge ora ngeman kok. Yang kaya ngono kuwi jenenge ngrudu peksa. Lho ora, Ora. Iya ta ya? Tak ransel kowe. Edan tenan jonggrang, Mbak. Wah, selot banget kowe. Ping piro ngapusi aku karo kowe? Wong sawangsul. Jarene ngladeni dahar malah minggat. Bul niku cekake dasare ora demen terangane. Pateni wae niku apike wong ndok kaya gitu. Hah? Sopo kae? Jonggrang kae. Grang. Jonggrang. Atine nek ketemu lagi. Pateni. Cukupno watu kuwi. Cukupno watu. Apa? Ih, Tekak watu kuwi salah. Cilik. Ai, iki piye ta kowe malah ngewangi. Cetot. Ai, aja wah. Apa kok kene iki krasa? kowe ngapusi aku meneh. Kowe cidro ing janji meneh. Saiki kecekel kowe. Sabar piye? Wong wis bola bali kowe gawe hapus kromo. Kok bisa-bisane omong aku sabar. Yo ora, Mbak? Bener. Wis aja nganake api-apian. Apa? Mangkir mintone aduh semrepet tenan kok kula. Piye? Karek pateni mati nggak tekak wae idak kowe. Monggo. Bubuti sithik kowe. Kula badhe dipun pejahi nggih sumangga. Nanging Piye? Kang Mas wonten perlunipun priksa lelampahan kula rumiyin. Piye kok dadak isih kon ngono ki piye Mbak awake dhewe? Aja ngono lho. Gila aku wis ngetake peniti. Katak. Ora kok didepe penitani engko nek kedeprak lara dhewe. Gemet aku. Wong kok iso gawe pun pateni mawon. Wis nyenenge ketokanan. Sing nesu aku ayo Jokowi. Rombongan nek sampean niku kula ya kecedhit gek templung sumur ke. Dados pamriksa inggih Kang Mas. Priyayi ingkang sikit. Piye? Kula menika rak saweg dipun oyak-oyak tiyang to. Oyak-oyak wong piye, Grang? Kang Mas. Utang yo. Utang opo? Oyak-oyak. Ora ketang utang berjanjian. Kula
Kula menika wau dipun uyak-uyak tiyang ingkang momo boko. Boko. Inggih, tiyangipun bagus. Malah nyerike belan. Mangke rumiyin to wong urung rampung kuwi wong arawe nyerike. Apa niku kudu kerat mawon nggih, mongko den merucut. Piye duyak wong piye? Duyak Kang Mas, tiyangipun menika bagus ning gadah siung. Ha karepe? Mbok sampun ketak to kok yo. Aku wis bayo jengkel karo kuwi. Karepe piye? Kajengipun kula badhe dipun pek simah. Kula mboten purun dipun pek simah. Ning kula mboten purun. Terus piyambakipun lajeng gonjak. Menawi kecepeng kula mesti badhe dipun pejahi. Awit kula mboten purun nglanggati kajengipun. Ning kowe nglungani aku nalika aku lagi daro ning Keputren Wonosegoro, Ngran. Kang Mas Bandung. Nalika semanten kula rak badhe madosaken daran pemangsa kagem Kang Mas. Dilalah wonten sak jawining Keputren sampun dipun adang. Diadang priye? Dipun adang boko menika. Ampun percaya nggih. Ora iki ben tetos sik guneme ben tetos sik, Mbak. Inggih dipun adang badhe dipun foto-foto Kang Mas Bandung. Mila angken kula ngajar saking Keputren Wonosegoro menika mboten kok badhe ngesahi lan ngapusi Kang Mas Bandung. Ora to. Menapa injih to Kang Mas? Kula sampun tresna saestu kok mlenjani janji. Dadi kowe ning lagi arep metu sedelo ngono terus diadang wong kuwi. Injih. Ora ngapusi ngono kok, Mbak. Kondang kok niku. Sing jenenge liwat pun putih-putih kondang. Lah ning nyatane ora kok. Ya nyatane anggere wong umum aja ora wong kae, apa elek. Tak genahne dhisik. Ngapusi nyekelke wirat. Iya, tak genahne. Sapa sing nyekelke iki sapa? Ora utang. Sembrono kok. Lanang ya menisen. Kuwi tenan, Gra. Sumangga Kang Mas Bandung anggenipun nampi. Yen kula ngaten inggih matur saestu. Nanging panjenengan boten pitados injih kenging. Sakmenika buktinipun kemawon. Kula mlajar-mlajar menika dipun uyak-uyak dening boko Kang Mas. Weh lah trembelane yen ngono. Endi saiki boko wonge? Saiki ndi? Ada lagi rek. Kang saking kepergian menika Kang Mas. Grang. Kok berarti kaya ngono to, Grang? Lho, ning apa to, Boko? Hah, ning apa, ha? Wah. Jadi gandengan aku. Ojo gandengan kaya ngono kuwi to, Grang. Kaya tek, basa monggo diadang kok gandengan. Kowe terus gandengan karo sapa, Grang? Oh, kowe iki durung ngerti to, Boko? Heeh. Kowe durung ngerti to? Sapa kuwi, Iki bojoku. Bojomu? Kowe iki bojoku lho, Grang. Piye to, Grang kowe iki? Sing kandha yen aku bojomu ki sapa? Boko. Kowe sapa, Aku Bandung, bojone Junggrang. Kowe iki piye to, Ndung? Junggrang kuwi bojoku. Boko. Ing perkara iki kowe ora susah kagian uni. Junggrang ndak kukui sebab bojoku. Kowe arep apa? Kowe lah. Kowe nantang nek ngono. Sakarepmu, Boko. Ndak eman Bandung. Kowe nek Junggrang marang aku. Ora perlu kowe ngeman karo aku, Boko. Oh, mati kowe. Liyane goleke musuh wis ra noneh. Ojo ngunduri kowe, Nduk, Ayo, maju kene, Nduk. Boko. Kowe pancen seki. Nanging kowe ojo kumalungkung. Yen kowe tanding karo aku ojo kumalungkung. Tampanono ajiku Bondowoso. Ora jur swalang-walang, aku ndeburu marang kowe, Boko. Ayo ngopo? Tampano hajimu, Bandung, Mati kowe. Awang duwe kasekten kaya ngono ae. Brang kene durung ngerti kasektene Bandung. Sawangen Ruwi kana bayaran. Boko tak tangannya ajiku Bondowoso. Acur swalang-walang
senajan dhek kaprak cundang kumadian ing peperangan. Ya witikno mengsah sinten kok injih. Menawi boten mengsah panjenengan saged ugi kemawon boko menang Kang Mas. Nanging menika namanipun ketanggor inggih Kang Mas Bandung. Alah dene anggen kula tresno yen panjenengan ngantos kawon Kang Mas. Wah, kowe aja ming ngololo karo Junggrang wae. Lah sing ora gathuk niku ya sampean kok anane. Wis getem-getem kaya ngono, genawe sana reklamene. Mangcuki niki wau hasil dadi ra karo-karuan. Engko medeni Junggrang kok malah kretan-kreten wididone esem wendet. Wis kutuk. Kula aturi pitados kalian kula Kang Mas menika wong ala menika atine ya mesti ala nyatane angger-angger kok ngajani kaya ngono. Wis Grang. Wong loro ki aja kok rembug karang wong edan. Piye malah kancane detane-tante. Oh, tampane nek. Lah apa kowe? Tuki gembus. Junggrang. Kula Kang Mas. Saiki mung kari kuwi lan aku daup. Apa terus tak boyong ning pengging. Perkawis menika saenipun boten dipun rembak wonten mriki Kang Mas. Iya Junggrang. Ora pantes yen ana kene awit iki ana ing alas. Nah, mila prayoginipun sakmenika Kang Mas Bandung kundur rumiyin dhateng Putra Wonosegoro nggih. Mengko dhisik to? Wis tak teruske ora? Oh, tak teruske. Pancen kowe tak teruske. Tak tote lah. Andekno mentang-mentang kaya ngono ra weruh tak tutke. Aku ya dilelik dadi anjate. Junggrang. Nggih. Apa perlu nih dadak kundur dhisik menyang Wonosegoro? Becike kowe terus ndak boyong wae menyang pengging. Terus rampung, Grang. Kula dipun boyong dhateng pengging menika sampun genah Kang Mas. Menika mesti. Lah iya. Terus piye? Sedaya menika rak kedah dipun rembak ingkang sae-sae rumiyin. Sebab perkawis menika perkawis ingkang wigati sanget lho Kang Mas. Kula ugi kedah cecawis rumiyin. Mila monggo sakmenika kundur rumiyin dhateng Keputren Wonosegoro mangke dipun rembak wonten mriku inggih Kang Mas. Ing kanjen ora kon mlebu plempem neh. Kok mlebu plempem piye kok senengane kok cuma drame lho. Ya wis. Ayo. Becike tumuli wae budal. Inggih semangga Kang. Ayo, Mbak. Budal. Nih, Basio. Wis aku ngerti saiki bareng awake dhewe mapan nang Wonosegoro. Kaya-kaya dadi bature Junggrang iki. Iku nek entek gamelane. Iya. Iki wis pancen berat tenan awake dhewe. Puru awake kok melu nang anu ki pembandungan. Mula kok aja lile lho kok nang kene. Pembangunan. Iki aten-aten apa Bandung iki? Mes. Ora cocok karo jenenge. Iya, jenenge Bandung kok ajeran. Aku donge piye? Donge iki mesti arep nesu. Iya ning ora tenan lho. Kok
Gusiku ki rak nganti kelas. Leku getem-getem ngono kuwi. Ning anggere krungu suarane Katira. Iya ning ati aku. Ati tenan. Delok iki. Iki delok iki. Saiki ngene wae kok. Piye? Kowe nggugu aku ora? Gugu. Kowe gelem metu ora? Gone Bandung gelem ora? Lho, aku melu sapa? Wis kowe gelem metu ora? Oh, ya kepiye engko dadi kene. Wis kare werna loro. Ya. Leren apa terus? Ya terus anak kok. Ya, padha. Aku pancen Utarane arep ngene gawe yang liya kuwi. ora, aku metu koyo yo kelalaran neh. Wis iki hati-hati lho. Iki bature iki gremet-gremet iki. Wis tunggale iki. Ngono wis. Wis iki kok terangane. Iki penjilate Racun iki meh. Ora kuat rakan ning wis semene iki. Oh, Prak. Wis Tak kali nek arep mbok terus. nah, kok ndak kurang serem lek nesu. Iki racune Bandung. Iya, iki maju. Menika daripun, Den. Aja arep kowe, Pro. Apa ta? Arep tok ajar. Iya, sego karo lawuh apa piye? Menika tigan. Ndok ngono kok. Aja kuwi ndoke dhewe iku sing ora nek tuku. Ampun. Kok cukakmu kok mempeng to, Pro? Aku nek ketemu Wong wis diwelek gembus ngono kae pirang-pirang plastik entek. wah, ya wong kowe iki ora marake ora nesu. Ulamipun menika ulam brutu. Waduh, iki brutu wis Iki jlontro lho. nggih. Jlontro ngono iki. Panjenengan menika nesu napa Pak Bas? Lha ana suka piye? Kowe wong tuwa iso ngempani bendaramu. Jelek-jelek ngapusi, jelek-jelek ngapusi. Lho, aku kan nyemplung sumur lho, ra iku dadi dedel kabeh. Panjenengan nesu kok ora ngeke aku. Pancen matane semen iki kok. Kok nyawang nggon sego. Panjenengan le nesu kok nyawang segane iki piye? Kuwi apa kake sapa? Panjenengan sekalian. Wis. Salah siji gelem ora? Ah mangke mboten telas. Salah siji ki sisan lewarat. Cokro apa aku? Yo wong loro ki ya loro kok. Mangke kirang tanduk. Ngaten nggih Pak Bas. Aku tak arep ngerti isi atine Jonggrang. Estunipun Mas Roro Jonggrang menika tresna saestu dhateng Ndara Bandung. Penyambutan pitados saweg nyemplung sumur menika Ndara kula nggih muwun mawon. Amuwon warung mangan. Nyatane ndaramu ki nyeleksi terus. Apa kuwi tembungmu kok? Kok nyeleksine menapa? Belajar, Melajari. ngetes dadi kok belek. Apa kok ora ngerti? Ngapusi kuwi. Nek nganti ketangga tumane pati piye? Lho, ngaten pancen menika dipun jarak. Yen Yen seda Ndara Jonggrang sampun sumpah mboten badhe ngudang jejering priya. Ning menawi saged waluya timbul malih badhe dipun ladosi sak lami-laminipun. Oh, Kang Mas Basio, kula kalian panjenengan iki semanten ugi. Estu ora usah nangis yo Mripatmu mbes. sing cetole omongan. Aku ora akan ninggal karo kowe. Selama hidup ngerijekno jagat karo langit. Kowe tetep dadi Alah dene lemu meto-meto wis trandelane iki. aja ngrasake kere iki. Kere yo padha kere kok muni ngono. Wis Jonggrang karo Bandung kowe karo aku ya. Aduh, dadi kowe karo kuwi to. Wis sesuk tak entuke Mbok Merto. Iki sembrono kok mbok merto ora ngono kok muni. kula pancen sampun mantep ing manah. Mila ngaten nggih, yen boten pitados monggo nginjen. Kowe seneng karo aku? Aduh jantung atiku. Lah menika dorong malah tindak mrene padha dendeng renteng. Yen kados ngaten salaminipun nggih, awake dhewe ya seneng. Mbok ndelok dhisik mbok. Asore kene.
Junggrang. Kula, Kang Mas. Terus besok kapan kowe nanggapi baling asmaraku, Ngrang? Kang Mas Bandung ki kok yo aneh-aneh. Kenging menapa panjenengan dadak mundhut priksa bab menika, Kang Mas? Lawang seprono sprene aku durung tahu kok langgati jari, Ngrang, Junggrang. Kang Mas, piye? benjing kagunganipun sinten? Sak menika kagunganipun sinten? Perkawis kados mekaten menika rak gampelan sepele to? Gampelan sepele kae, ning nyatane durung tau kelakon kok, Ngrang. Aku kuyen ndeleng pasuryanmu, apa meneh pipimu sing tansah katon abang moyo-moyo. Ora kuat ngampah gergeting asmaraku. Semanten ugi kula, Kang Mas. Apa meneh yen nyawang paguritamu sing kuning mongko alus. Waduh, Grang, Junggrang. Donya iku mung kowe sing bisa nggugah hati lanangku. Nanging kok yo durung tau lakon to. Menawi kula menika namung badhe nuruti adrenging manah. Sak temenipun manah kula inggih kados panjenengan menika, Kang Mas. Lah gini kuwi yo padha, Grang, jenenge. Nanging sedaya menika rak kedah dipun tata to, Kang Mas Bandung. Jalaran panjenengan lan kula menika titah kinacek tinimbang satu kiwan. Karepmu, Grang. Sedaya wau badhe kelampan menawi kula saha panjenengan sampun absah dados garwa. Ugi sampun sineksenan absahipun dening Prabu Damarmaya sarta Dewi Candrawati. Mesti, kuwi mesti. Menika ingkang sepisan, Kang Mas. Sak banjuri. Sak banjuri, Kang. Mongko kula badhe kapundhut garwa panjenengan sakleresipun kedah sesuci langkung rumiyin, Kang Mas. Sesuci? Pamrih? Sampun ngantos kenging sapu dendaning Bathara to, Kang Mas? Jalaran tiyang badhe sesimahan mekaten tumraping kapitadosanipun tiyang Wanasegara kedah sesuci rumiyin. Lampahipun kejawi sesirik maneka warni ugi kedah sembayang ing candhi. Nyuwun sih parimirmaning dewa amrih sedya saha niat sae wau kasembadan tanpa skara-kara, Kang Mas. Apa ngono, Ngrang? Inggih, Kang Mas. Monggo piye? Mongko dumugi sak mangke menika rak dereng wonten candhi ingkang sae lan pantes kangge manungku puja. Mila Kang Mas Bandung. Yo piye? Mbok inggih kula dipun yasakaken candhi rumiyin saderengipun kula panjenengan garwa inggih. Lah kok aku sing kudu gawekake to, Ngrang? Menapa inggih kula malah nedha pitulungan dhateng tiyang sanes. Panjenengan menika kok yo aneh to. Mongko kula ngertos menawi Kang Mas menika sekti. Mila mesti saged damel candhi ingkang sak kelangkung sae to, Kang Mas. Upama migunake candhi sing wis ana wae piye to, Ngrang? Oh, lah menawi panjenengan boten lingsem kula inggih purun-purun kemawon. Nanging panjenengan kula aturi menggalih ingkang panjang, Kang Mas. Junggrang menika badhe garwanipun sinten? Yo garwaku. Nah, badhe garwanipun Bandung. Iya, Teka sesuci manungku puja kemawon kok wonten ing candhi ingkang boten pantes. Yen tak pikir jero pancen bener kuwi. Yo, ndak saguwi, Ngrang. Nah,
Sampun panjenengan sagah? Sagu. Monggo cacahing candhi menika kedah 1000, Kang Mas. Loh, kados pundi? Kok 1000? Cacah 1000 menika kedah, Kang Mas Bandung. Senajan mboten sedaya kedah candhi ageng. Awit mekaten menika sampun dados kapitadosaning wangsa ing Wanasegara, Kang Mas. Wah. Yen ngono ya mengko dhisik, Grang. Wah, mengko dhisik, Grang. Terus pundi to? Menapa injih nama margi candhi kemawon dados wurung anggenipun badhe garwa kula to, Kang Mas? Iman sanget. Sebab katresnan kula dhateng panjenengan sampun kelajeng rembaka. Monggo panjenengan ugi sampun ageng katresnanipun dhateng kula. Kuwi sing tak pikir, Grang. Terus pundi? Yo, aku sagu. Nanging yen kuwi wis kelakon sesuci, kudu tumuli dadi garwaku, Grang. Aja mung tansah ngijati janji terus, Menawi panjenengan ngersakaken tumuli garwa kula, mestenipun anggenipun yasa candhi nggih kedah cepet, Kang Mas. Candhi cepet rampung panggarapipun, lajeng kula anggi sesuci lan kula ugi lajeng enggal dhaup. Tenan kuwi, Grang, Lho, saestu to, Kang Mas kok. Mila ngaten nangkah kula injih. Panggaraping candhi kedah rampung setunggal dalu. Sewengi. Injih. Sewengi, Grang. Kang Mas Bandung menika kok. Ngendika panjenengan ngersakaken ingkang garwa kula. Nah, rancangan kula menika injih candhi 1000 cacahipun dados setunggal dalu. Enjing kula lajeng sesuci dumugi sonten. Dalunipun kula kramas, enjingipun dhaup. Lho, rak cepet ta, Kang Mas? Wah. Kok ngono to karepmu, Mbok yo ora sewengi, Grang. Kula rak namung larasaken kersa panjenengan to, Kang Mas. Tur menika menawi titi Kang Mas Bandung, kula mboten wani nyuwun kados mekaten. Nanging rene kula ngertos yen panjenengan titah kekasing dewa ingkang kinacek, kula pitados mesti badhe saged kalampahan. Tumraping panjenengan rak sepele sanget ta menika, Kang Mas? Yo yen dudu Bandung pancen sing ora bisa. Nah, leres ngendika panjenengan menika. Yo. Aja sumelang. Mesti dadi, Grang. Injih, dados Kang Mas Bandung sagah to injih menika? Iya, sagu aku, Grang. Injih, menawi mekaten panjenengan tuhu priya ingkang pantes kula suwitani, Kang Mas. Iya, wis Grang, entenono aku njaluk pamit Cak Untara. Injih, Kang Mas. Mbah. Ini, yo. Labas yo. Karo haki kowe. Jonggrang tetelo tresno tenan. Kula sampun pitados. Kula mirengaken dhateng bolongan menika wau. Bolongan. Bolongan kepiye? Wong kula nginjen kok. Wah, wong tua kepiye to? Lajengipun badhe nak-enaken kawontenanipun panjenengan lan Jonggrang. Nyata-nyata padha tresnane ora. Dadi sing pating krenggos karo pating cengkring kae mau. Yen panjenengan mboten pitados kula puteraken. Ngendika panjenengan sekalian kula rekam. Panjenengan sepindah muni kapan kowe nanduki katresnanku. Kok saben dinten ngaten to. Besok teke sapa, saiki teke sapa. Unining tip. Mbah, menika kula sampun pitados ya, Kro. Iya, wis percaya. Saiki tresna tenan, Jonggrang. tak kandhani to. Aku kuwi nyawang karo Jonggrang. Ya nadyan Jonggrang ku nesu kaya ngopo. Kaya-kaya ki aku nyawang widodari sing
Ayu banget kae jare. Pangeran ingkang jodohaken dhateng panjenengan. Senajan to Iya percaya aku. Senajan to panjenenganipun wirang-wirangaken lan disepelekke ning panjenenganmu terus tetep tresna. Tresna satu mesti diimbangi. Nek kowe aku wis percaya. Iki Ning nek ae cakra kaya kok sajak isih. Tremut wae iki piye to lakon kaya ngene iki kepiye to kan? Bentuke rupa apa biyen Kenutan kula menika dawuhipun ingkang Rama yen kula menika ngaten age-age mboyong wusana dangu mboten saged kundur suwan niku mung jare nang Wonosegoro kemawon monggo. Lho aku ki ya kelingan. Ning gawe Bapak Damarmaya ki aku ming mateni Prabu Gupala bedah. Wonosegoro mboyong putri sak isi-isine. Mulane Cik Jonggrang arep tak boyong. Nanging ngono. Nyentulane. Ngono manut sing dimong iki. Saiki tak kandhani. Mang kandhani. Jonggrang kuwi duweni panjaluk. Lho, kepiye? Wong wedok kan wis gelem rewel, wis nilakani wong lanang tenan. Ya gelamene sadurunge kelakon Daud dadi garwaku, kepengin sesuci ning candhi cacahe 1000. Edan. Alah, leres yen ngaten. Leres. Tenang kuwi, kaya adimu mbiyen. Nggih. Gelem tak pek ning aku kudu resik. Antek jare klambi. Lajeng tegesipun. Candhi 1000 sing yasa aku kudu rampung sewengi. Lho? Rampung sewengi, Mbak. Wah, kok mempengi ra jamak kleru ya. Dados kapure ndamelaken candhi 1000. 1000 kudu rampung sewengi. Wis, ngono wae. Kowe ngetokno aku. Ya, monggo wis. Yo, Mbak. Wis tuwa sayem aku. Para siswa, iki sumurupa. Sarening sawetara taun iki kowe wis tak anggep cukup anggone nurung ilmu. Mula sesuk-esuk ki siswa sing 11 cacahe tak parengke ninggal padepokan. Saperlu nindakake sekabehing ilmu sing wis kok tampa. Sendika. Ya mung para siswa aja lebya marang welingku sing pungkasan. Ya kuwi ngelmu. Kok luru iku yekti minangka sarana gayuh idam-idamaning uripmu. Dadi aja nganti kleru cacahane. Yen ngelmu iku dadi tujuaning uripmu. Nah, yen kleru cacahane bakal kelakon uripmu pisah adoh karo bebrayanmu. Lah mongko wong urip iku
krasa uripe lamun srawung lan bebrayan. Sedaya ngendikanipun Sang Begawan kula istirahaken. Coba ya. Arep takun, Mbah. Sik to. Kowe iki sapa? Saka ngendi? Darbe perlu apa? Aku kuwi Bandung, putrane Bapak Damarmoyo, Ratu ing Pengging. Tekaku ning padepokan iki arep suwan Bapak Ajar Pralampito, Mbah. Mbah, dados panjenengan dalem menika putra Ratu ing Pengging, iya Prabu Damarmoyo. Iya. Wah. Nyuwun sih pangapunten dalem. Inggih kula menika ingkang nama Ajar Pralampito. Dadi kowe to sing aran Ajar Pralampito kuwi. Nggih, Pangeran. Pralampito ya, Mbah. Nggih. Lah lajeng kersa dalem rawuh ing padepokan menika menapa wikatinipun? Anu, Mbah. Arep njaluk tulung karo kowe, Mbah. Inggih, temtu badhe kula caosi pitulungan sauger kula saged nglampahi, Pangeran. Anu, Mbah. Nggih. Jonggrang ya kadange Anom Prabu Gupaling Wonosegoro. Nggih. Iku duwe panyuwun marang aku. Supaya digaweke Candhi Sewu cacahe. Mongko kudu sewengi dadi. Mulane aku njaluk biantumu. Jalaran cacah semuniku akeh banget, Mbah. Nggih. Inggih nyun pangapunten dalem. Lajeng menapa sambetipun dene Jonggrang menika kok gadah penyuwun mekaten, Pangeran? Awit ngono, Mbah. Jonggrang arep pak pundhut garwa. Jonggrang gelem lan bakal nglanggati yen aku bisa nggaweke Candhi Sewu cacahe sewengi kudu dadi. Waduh, Pangeran. Awrat temenipun pun Mbah menika menawi badhe minangkani kersa dalem, Pangeran. Anu, yen pancen ana tebusane, Mbah, aku saguh. Saguh aku. Pangeran. Kula menika ngertos panjenengan dalem menika traing kesumur mbesing madu ingkang sanget kinasih dening Bathara. Iya. Mila wonten ing sarira dalem menika cumondhok kasekten. Karepmu, Mbah? Ipunten dalem sewu. Iya. Empaning titah kinasih saha sekti penerawang kula kirang srek, Pangeran. Nalari, Mbah. Menapa kula kepareng ngeblak wonten ing ngersa dalem, Pangeran? Mesti ndak keparengake, Mbah. Nggih, sendika supaya cetha nggonku nampa ngendikamu. Nggih. Mila kula wawas sempaning titah kinacek saha sekti kirang srek. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem. Iya. Jalaran namung sinurung dening Ubaling Asmara. Lah, Ubaling Asmara katen menawi dipun petani saestu badhe pinanggih hardaning nepsu, mongko nepsu ingkang asor, Pangeran. Kowe kleru, Mbah. Mula aku kraya-raya njaluk biantumu. Mergo nggonku nyagwi gaweke candhi kang cacahe 1000 sewengi kudu dadiku sinurung dening katresnanku marang Jonggrang. Pangeran Bandung. Piye? Kala mangsa tiyang menika kelimput. Ubaling nepsu menika dipun anggep tresna. Lah mongko Pangeran damel candhi menika dadi pakaryan ingkang gampil. Jalaran candhi menika badhe kangge papaning tiyang sesuci. Iya. Mila mboten lajeng ngemungna kedah saged nyipta swasana ingkang
lungit saha werit kemawon nanging kuwi kedah saged nyipta swasana ingkang wingit pangeran. Apa yen mengkono karepku ki ora bakal kesempadan apa Mbah? Punten dalem sewu. Iya. Kersa dalem menika badhe kesembadan. Sebab panjenengan dalem sampun kula aturaken titah kekasihing dewa. Iki dados sak cipta dalem menika mesti badhe dados. Lha nggih. Sak pengendika dalem badhe maujud. Menapa malih namung Candhi Sewu cacahipun lawang langkung saking menika badhe kelampahan dados senadyan namung sedalu. Nanging mekaten wau menawi mapan cak-cakanipun pangeran. Iki mapan banget cak-cakane, Mbah. Mapan iki cak-cakane, Lha nggih, menawi wonten kepareng dalem kula aturi panjenengan dalem mulat sarira. Mulat sarira menika ateges sumerep lan ngertos sakridaning cipta, rasa lan karsa. Jalaran perkawis menika ingkang langkung pono menika inggih namung panjenengan dalem. Wah. Terus wase wae iki priye to, Mbah? Wase iki piye, Mbah? Badhe keleksanan panjenengan dalem nyipta Candhi Sewu cacahipun namung setunggal dalu, pangeran. Bisa? Saged. Namung mawon saklebeting nyipta kula aturi tansah mawas diri. Sampun ngantos ewah sekedhik kemawon usi ing batos dalem. Iya. Jalaran usi ing batos ewah sekedhik mawon. Menapa malih yen caing batos menika keperbawan nepsu, tentu badhe wonten lelampahan senes pangeran. Bakal ndak tindakke kandamu kabeh, Mbah. Wis yo, Mbah. Aku pamit. Nggih. Ngendi kamu bakal tak estoke kabeh ya, Mbah. Monggo ndherekaken pangeran. Ndherekaken sugeng. Junggrang. Ayo, Brang. Rewang-rewang ngono nyuwun ing ngersaning Bathara kang akarya luka supaya panyuwunmu kaleksanan, panyuwunku kasembadan. Injih, Kang Mas, monggo kula rencang-rencangi, Kang Mas. Dewatane jagat raya kancaku wanita. Kini to rene yo. Nggih. Mangerti yo. Menawa anggone Bandung nyipta candhi, nggih, patema wis dadi. Mula ndak jaluk piantumu supaya tumuli ngunekake kothekan. Ngerti to ya? Ngunekake kothekan kanggo tandha yen wis para isuk. Amrih anggone nyipta Candhi Sewu cacahe ora dadi sewengi. Ngerti to kowe kabeh? Nggih, monggo-monggo. Ayo nggo padha ditandani. Kok wis esuk? Kok wis esuk? Wis esuk.
Jonggrang. Oh, kula Kang Mas. Delengen Grang. Delengen. Candi Sewu wis dadi kabeh sajroning sewengi. Waduh Kang Mas. Panjenengan saestu satriya pinunjul. Sekti Mahambara kekasih Bathara. Jago kluruk minangka pratandaning gagat raina sampun kepireng, candi sampun dados. Semantena Kang Mas. Candi ingkang semanten kathahipun menika badhe kula ipang. Menapa sampun jangkep 1000 menapa dereng rak inggih. Etungen iya, etungen Grang, etungen. Loh. Kang Mas? Piye? Tetela sareng kula etang kirang setunggal ngaten kok Kang Mas. 1000 kurang 1. Nggih copi to monggo kula aturi ngetang. Iya. Iya Grang pancen bener kowe. 1000 pancen kurang 1 Grang. Lah menika lajeng kados pundi Kang Mas? Wis to Grang. Ora susah dipikir, wong mung kari kurang 1 wae kok. Senadyan namung kirang setunggal, nanging tegesipun boten kenging dipun gunggung dados 1000 yen mekaten. Kowe iki piye to Grang? Mung kurang 1 wae kok dienggo perkara. Yo yen pancen ngono ndak nyipta 1 meneh apa piye Grang? Lho, mboten saged Kang Mas. Jalaran menika rak sampun enjing. Kula sampun matur to yen sedalu kedah dados daya. Kok ngono, Grang? Wah, yen ngono kowe gawe hapus krama meneh. Cetha, Grang. Cetha yen ngono. Unining kothekan iki pancen kok gawe supaya tumili gagat raina. Nyatanipun yo kurang 1 kok arek. Wis, mung perkara kurang 1 wae tetep kok nggo perkara, Grang. Lho mesti kemawon to. Yen ngono, Grang. Kenepe 1 kowe, Grang, Waduh, Jonggrang. Kowe dadi